esuk awan nang omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitra anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi
Ya ya ya. Monggo Mas Eko masuk. Mopongi kota saterusing ing desa marga aku goleki sing tak tresnani Mbak Rini ucul Surabaya. terus Terusnya beli. adoe Mangulan lungane Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta. Monggo Mas Eko. jebol ora ketemu aduh riniku Dalem aja beda aku boten Mas. terus bali nang Semarang kelinci kuwos ana kandang ja Mopongi kota saterusing ing desa marga aku goleki sing tak tresnani Rini Pak Bayanju Surabaya terus terus yang beli Mangulan terus lungane Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta. Terima kasih. jebol ora ketemu aduh riniku Dalem Mas Eko. aja beda aku terus bali neng Semarang kelinci kuwos
terus. Krasa keburu Oh, nafsu. ayo Mbak Rini. Watasane montang-manting rakete akeh. Apa? Dewe sing Matur suwun Mbak Rini. Monggo Pak Darno. Nggih. Rini, salam kangen. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangenku marang sliramu. Biyen ate andem tresno bebarengan ning kedung ombak. Saiki ada tanpa kabar kepiye laratane. Aku ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu. Pancen kudu weni aku terasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Panyuwunku mring sliramu rungokno tangising ati iki lewat angin wanci bengi aku titip salam kangen jroning ati. Saben ku nyawang fotomu, rasa kangen jroning atiku. Biyen ate andum tresno bebarengan ning kedung saiki adem pepane tanpa kabar kepiye laratane. Aku tanasa ngantuk-antuk amu keliya dina bisa ketemu. Pancen apa
kumring seliramu rungono lewat angin wanci bengi aku titip salam kangen jroning ati. Bapak Supardi Intan Jaya. Bapak Oke. Supardi. Hey. Wilujeng siang, wilujeng lelenggan. Mbak Endang, ayo, wong telu sisan. Iya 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 iya. Nek perlu Bapak Bayan Darno, monggo dueti. Sewindu suwe lawase kowe lunga nduk rini ora pamit aku duh wong ayu pepujaanku ati susah mung kangen sliramu. Bagus katras laku ora beda rasane pikirku awak lumrah ra bisa turu wayanganmu rerindu atiku. Iya Rino wengi tak anti-anti aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari hamung nduk ririk kang bisa nambani. Yo, Dek apet wong ayu telu, Mas. tenan. Mboten mriki jenengan. Ora usah. Karo diselani riyin paguyuban Bayan sekecamatan Sidoarjo, Bapak Ibu paguyuban Bayan sekecamatan Sidoarjo kasuwun foto pangeston dalah teman sarimbit lajeng aja semalam bagus tresnaku iki ra bisa layu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Sinden paguyuban karawitan Sinu Laras Gong Cermo Sirbit pimpinan Roko Mas Bayan Supriyadi. Iya, iya, iya. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku
Monggo keluarga besar Paguyuban Bayan Sekecamatan Sidoarjo, Bapak Ibu sekalian. Aja sumelang wong ayu, tresnaku iki ra bakal ayu. Ora suwe aku bali, bisa sumanding ana ing sisihmu. Gampang motor. Pak Sugi atas Sugi ada Pak Ayo, Pak Sugi, Pak Jaya, Pak Wali, Bang Renzo. Pakai cahaken Kang Mas. Tak lelo, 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 leda. Pak Samiti, sap meneng matur sedanuwun anakku cak Marni sindene saka Jiraban karo bojone lurahe saka monggo Bu ngendi kan? yen nangis Kok Karanganyar. ya ilang manise tak endah Bayane Giyanto, bayan Guntur Laras, Wilu Jelenggah. Jelenggah. Bayu Patri. Pak Supardi Intan Jaya, ada juga Pak Mutakin. Hey, hey, hey.
Masih bersama Mbak Riri, penyanyi sing lagi naik daun. Ingin ku menangis saat ku terpaku mengenangkan nasib diri yang tiada arti. Tak pernah ku nikmati megahnya dunia, bahkan ku tak pernah tahu cantiknya raut wajahmu. Tuhan kekasih, hari-hari berlalu bagai dalam mimpi, seakan ku menamai di balik kawan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Tan Kantun Ketua Paguyuban PLA Kakung Gito Supatmo Ayo sing sayangku, joget blimbing. kene yuk. Ayo kene. Pak Guru, iki jangan joget. Jangan joget, ayo. Nanti bar iki ya. Ya. Hari-hari berlalu bagai seakan ku berjalan di balik awan kelabu. Yang ada hanya hitam, yang ada hanya kelam. Aku melangkah dengan perasaan. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Karena ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Mengapa daku terlahir ke dunia ini hanya menanggung beban duka dan derita. Pernah ku sesali, namun itu tiada arti. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Kini aku sadari semua itu suratan darinya. Ayo, pada sedur dari gayeng negene. Mohon izin. Siang pantoro ratri mongeling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang Yasulasmi. Rasa kangen kang limput
Bantara ratri moleling manis sing ati setiaku iso anduweni marang sang Yasu Lasmi. Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi ubayane datan balenjani janji sabaya bakti sabaya bakti. Wong ayu tresno mungkin Aryo Tomo susah jro ning batinku. Wong bagus anteng rasa timu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segoro tresnaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahna. Yen wis tresno ra bisa dipisahno. Tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa wisata rambulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki pepujan ati neng endi wong manis sing tak anti-anti. Ayo Mas Bugis dadi jogeti. Wong bagus saja sirane langsa aku teka gendeng
tresno diseseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki pepujan ati neng endi Mbak Rini sing tak anti-anti sugeng rawuh Madama kunjuk panjenenganipun para parpagayeng tintang asmara siang tolo latri niku Pak Kopi sing ati sejatiku bisa anduweni marang sia Yasulastri Pati
yang tolong latri mong eling amane sing ati setiaku besok anduweni marang sia yasola astri rasa kangen kangen putih bulan jadi saksi ubayani kapan melencani aja anji sampai bakti sekolah pati. jelitang wong ayu tresna mungkin naryo tombo susatro lebarku Wong bagus amper narasa atiku atresnaku tulus jroning kamu iya senajan karo banyu segara tresnaku ora bakal serna senadyan nyawa oncat Bludek, bludek. wis tresna ora bisa yen wis tresno ora bisa dipisahno Ngapunten Mas Parwanto. Parwanto, nggih Mas Badan. Salalala. Ayo Mas Mugi, ini. Ayo ya. Jagyat enjang wanci haangun ungon ungon terus ngalamun ngungon aneng embung sulis mulai bareng aku Kae surya monggo pengkan cepet langit PML Jadros Lampu marabani jagat kabeh kawan Mas Bayan ya ya engkang wawe kaya uri besan kumpu mati Surya Chandra Kartika mengku kaya Mas Bayan ngapunten Mas Bayan Agus ngapunten kula jengbure marai udan sinularas nggih gas los tanpa rewel Pak Nolek, iya sing di omahe nyekel dhe targa apa? sing di omah elek ecek lah Targa nyawer karo targa apa kuwi? lah sing di omah iki lagi ecek neneng kono-kono jane yo gaul yo saya ngagungke
kaya kaya rimarung sing tumancep sadroning atiku Loro ya Mas. Mbak Endah Nanging rata rasa mengalahku Sing tumetes Bateh netes nalasi pipi nganti tembus teka jroning ati ajur umur atiku kacataku ming terasaning pikir atimbang pikir katir aku becek alu wong sumikir iki yo tambah sak pupuhne ya Mas ya. Penak mendar mulai udan kok. Ya nik ya. Kowe nggo mobil apa beda? Nunut. Yo. Sak pupuhne pokoke ya. Nggih Mas Simen nggih. Mboten napa ndang mulih. ajure atiku ora bisa ditandani iya mong dengan moga selamat salami Jan Raupo. Mbak Endah iki anggota PMR. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah katulung wayanganmu doni mas wong ayu Mana di mana kasih tularan Nalitan bisa lali saya hati rojet hati Allah levo mau wong bagus Panca sumanding ing panceping metro iya tega sirani mas citra ingat janji acitra ing janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnan Mas Agus sing di omah ki arep kowe rezeki ngenteni Mbak Nolek ngadeg. Mbak Nolek ngadeg si dene entuk rezeki. Yo. mongko kang mas katresnan aku bebasane dalam bisa tinuk Junda
nusun ya Mbak ya. Aku ora nyawas jangan ndosan. Pak Bayan, Pak Eko, ya. Nelikan kowe tinggalke aku. Oh ya. Berebut milih rasane ono batinku. Pengen mangan rasane kaya ratoyan. Pengen ngombe rasane mandeg ning kulu. Wong bagus kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane pikirku. Kadang tela bisa kena kanggo tangga. Kangen sing tak rasa sak jeroning dada. Tangismu sebulan guyumu rino wengi gawe kangen atiku tololi lali saya malih kaedani malah katone moto Lila jane-jane aku lila nanging ati iki ora bisa kena sabening serwangi wayah mapan ora wangi samu sing gawe bingung atiku. Heu Iya. balikan kowe tinggalke aku berebut milih rasane ana batinku Iya. pengen mangan rasane kaya ratoyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Wong bagus kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasaning pikirku. Kadang tela bisa kena kanggo tanda kangen sing tak rasa sak jeroning dada. Iya. tangismu semulan guyumu
nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan bengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene Au mono windono tak empeni ing pojok ing tresno balong nangka bebasane mung katon sliramu wae jane lok tenan tak suwun rina lan wengi uga bakal kembang janji-janji aku kang setia satu tak enteni nganti saelingmu ayo iya Perlu sinden dhuwur medhun sisan. ada Pak Bandi, Pak Bayan, Aten, ada Pak Lurah Indarja, Pak Bayan Ju, masuk. nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Karo aku Pak. ya Pak Tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sakapananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene carane caran tesi ya Pak ya ya tau nono windono tak enteni ing pojok ing tresno balong nangka bebasane mung katon sliramu wae Asik. Ben selfie sih. Foto Iya, riyen, heeh, yes. foto sih. Iya. Ya. Aja lali